iki wone biandre guys ya. Iki dinter Semarang. Apa Pak anu iki sapa? Paris ya. Seleksi alami entek yo wis bae. Malah voli ngono. Paring pinggone iki. Sampai ber. Awas itu kan. Sing itu guys. Bergas. Mun kudu sine dewu to kae. Wes ngono. Terus sing nonton semayan ya. Wes wis tak upload sih. Bagus saiki biji hati ya ora iso ngrebut kal iki biji hati ya. Bagus gowo piye pas-pas saiki. Iki kok latihan. Halo. Halo. Mana lagi? Ben kat kabeh eto. Kowe terkenal lah. Yo iki sing kaya gitu. Yo lain wae teling. Yes. Yes. Iki lho pamerano. Kaya raya bro. Kaya raya ini. Uang dimakan. Pengedar uang palsu ini. Edan. Ada pengedar uang palsu tuh goli dhewe. Tuh goli dhewe. Tugas. Bre, eh. Nah, lu kancane sing dulu. Rambut iki gede ya. Oh,
Duh. Malah. Aku beli. Sik iki kae. Aku tuh warisan. Warisan.